Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma sifatu anapun sifat-sifat al-muhlikatu kang rusak. Alatiya sifat mahaluha kang utawi panggonane sifat-sifat muhlikat iku al-qalbu ati. Fa ya'rifu mongko bisa ngerteni sapa wong ha ing sifat muhlikat mima sangking keterangan takodaman di sapa ma. Wa hiya utawi mata kodama hal-hal yang sudah dijelaskan awal diantara adalah istilah usyahwati amrih nguasanine syahwat wal khodobi lan nesunan wal bukhli lan pelit wal kibri lan sombong takabur wal ngujbi lan bangga diri waria ulan pamer wal hasadi lan dengki wasuidoni lan sultan wal ghaflati lan lali wal hururi lan kebujuk wa ghairi dzalika lan saliyane iku istilah usyahwatil lahir. Kalau gitu mendominasi pada kita berarti kita sedang memiliki atau dikuasai oleh sifat-sifat yang merusak kita. Ya. Nah, wa yatafaqatu lan becik ngilangi atau nyepekaken atau validaya bagaimana dia bisa mengekang sapa wong min qalbihi saking atine wong hadhihi sifati kala pira sifat wa yatafakkaru lan berpikir sapa wong fitorikil ngilajin dalam carane ngobati atau nandangi nandangi laha marang sifat muhlikat mima sangking keterangan-keterangan salafa kalau Indonesia apa zikruhu oleh jelasaken mah berpikir bagaimana cara mengobati takabur, ghadab, syahwat, bakhl, kibr sebagainya seperti yang sudah kita bahas dalam bab-bab yang sebelumnya. Makanya aku rada mutolaah meneh ya lali mati lek ineh nang kono. Bab takabur sudah, bab riya sudah, ya, hubud dunya sudah, hubul syahwat sudah, ya. Ya. Hari ini tinggal tengok. Wa amal munjiatu anapun ini kita harus diperintah untuk tafakur, berpikir dalam hal-hal yang berkaitan dengan apa? Kemarin ada 4 ya, majari ta'ah, ya, maksiat, muhlikat dan munjiat. Nah, sekarang kita merenungkan hal-hal yang kira-kira bisa menyelamatkan kita. Di antaranya apa? Fahiyya mengkoti al-munjiat itu tobat. Tobat. Kemarin udah ya. Tidak hanya tobat wes, enggak. Jadi kita tobat juga kita nembel apa yang bocor ya. Dari perbuatan kita ditambal. Wanadmu lan menyesali ngaladunubi ngatasi dosa wasabri lan sabar ngalal bala ing ngadepi ngatasi bilai ngadepi bilai sabar wasyukri lan syukur ngalan na'ama ing ngatasi kenikmatan mensyukuri nikmat wal khaufi lan khauf wa raja lan raja wa zuhdi lan zuhud fid dunya dalam dunia boleh sugih monggo tapi tidak ke dunia. Ya wal ikhlas lan ikhlas wasidku lan jujur untuk bener fit taat yang ketaatane wa mahabbatullah lan cinta marang Allah wa ta'zimuhu lan mulyaaken marang Allah. Yaitu carane paling ta'zim ya dengan intiha unawahi dan bangun awamirah warido lan rido biafngali kelan kang den lakoni Allah. Ya harus berobat tapi ya rido aja ngresula. Saya sudan. Iya ta Gusti Allah Taala. Terang ora terang-terang. Ora ngumbahi terang. Ngumbahi den urung apa wis udan. Piye ta Gusti? Ngatur pangeran. Apik. Wasyauqi lan kangen ilaihi marang Allah wal khusyu'i lan khusyuk
wa tawaddu'i lan tawaddu lahu marang Allah. Nah carane bima paling tidak lah nanti lagi keterangan-keterangan ya takut damai di siapa zikruhu pembahasan ya di depan sudah. Nah oleh sebab itu fayatafakar mau berpikir sapa wong kula yaumin dalam saben-saben dina fi qalbihi atine man ma ing perkara ala ya perkara yang uzu ya kang mengokaken apa ladhihu ingman min hadhi sifati saiki sifat kenapa ya kita merenungkan hal-hal atau apa saja yang bisa kita menyebabkan kita berpaling menghadap atau fokus lah ya yang wizuhu yang kadang fokus soladi wong min hadhi sifat alladhi sifat hiya utawi sifat kal muqarrabu kang bisa nyedhakaken ila Allah marang Allah taala Allah piye supaya kita bisa fokus ke sana konsen ke sana sebagainya ya. Nah maka faida iftaqara mongko nalika butuh sapa wong ila syai'in marang salah suwiji minha saking hadhi sifat falya'lam mongko becik sadara sapa man menyadari anak saat temene ya hadhi sifat iku ahwalun pira-pira perilaku atau tingkah atau kondisi layata tamaru kang ora bisa mbuahaken ha ing hadhi sifat apa ila ulumun keja pira-pira ilmu makane dhewek kon sregep ngono dan disitulah ya, kenapa Islam selalu memerintahkan kon belajar terus sedurunge kepengin mati. Kepengin mati kon belajar. Bahkan orang yang sudah mati oleh Islam juga dianjurkan lu masih dipelajari kon diwai kisi-kisi jawaban dengan talqin sebagainya. Wah, ya. Sedangkan ilmu dunia saja ketika kita tidak selalu belajar ketinggalan kok. Kita belajar A, tidak yang lain, ketinggalan perkembangan teknologi. Misal. Terus. Wanang uluma, ya terus berikutnya. Lah kalau kita belajar dapat ilmu, ya kondisi. Wanal nguluma lan satana ilmu. Iku la yusamiru, la yasmuru ya ora bisa mbuahaken hak ing ulum apa ilal afkaru kejawa mikir. Ngaji sekolah kulang. Orang mikir ya orang duwe ilmu. Wis ngandalna simbahna ya. Ah ya wis, bubar rampung-rampung. Kita perlu mikir. Ya meskipun simbah ini sudah, begitu juga sekolah sudah mengandalkan ruang guru, ya. Tapi ilmu itu perlu berpikir. Kalau tidak berpikir pengandaian itu toh ya sudah mumpung. Nilai bagus bareng bagus di atas putih, dia hitam di atas putih toh. Oleh sebab itu faidah roda. Oleh sebab itu nalika ngarepaken sapa wong ketika kita berkeinginan ayak tasiba yento ngusahaaken sapa wong linafsihi kanggo manfaat awak dhewe ne wong. Usaha menghasilkan ahwala taubat ing prilakune taubat wa nadmi lan getun fal afal yufatisu mau becik niti-niti sapa wong meneliti dhisik dunubah dosa-dosane wong usah diteliti dhisik awal-awale dosane diteliti wal yatafakkar lan becik mikir atau merenung sapa wong fiha dalam dunub direnungno wal yajma' lan becik ngumpulaken sapa wong hak ing dunub ngalah nafsihi melarati ngatas awak dhewe wong. Terus wal yu'azim lan becik nganggep gede sapa wong hak ing dzunub fi qalbihi dalam atine wong. Sekecil apapun ya besar. Buktinya apa? Sekarang kira-kira bagaimana Anda dengan satu kukul yang tumbuh, enggak usah dibaca, digeger pun misal ya. Ini bagaimana? Merasa risih dan merasa bahaya. Nah, kenapa satu kukul dosa yang tumbuh dalam perilaku kita tidak berani mengatakan itu?
sumalyanzur mongko becik ningali kanthi mikir sapa wong fil wa'idi ing dalem ancaman kecaman Tuhan wa tasdidi lan bangetaken ya bangetaken daripada dampak ala tasdid waroda kang stumaka wa'id wa tasdid fi syara'in dalam syariat fihi dalam dzunub mau dirunno sebagainya penting misalnya wong ketika kita berjalan di suatu tempat kepleset ini sudah menganggap besar, sehingga ketika kita berjalan lagi melalui jalan itu nanti saya rasa ini akan semakin hati-hati. Nah ini kan berarti kan kepleset yang dulu terjadi ini sudah dianggap besar dan menjadi masalah yang sangat besar, sehingga Anda perlu hati-hati yang ini. Kenapa ketika dosa kok tidak? Itu kesalahan kita. Ya. Wal yatahaqqaq lan becik dadi nyata ing ndau sandinge wong apa nafsu ya. Ngindah nafsu yang sadi wong atine wong anu satene iku mutangaridun wong kang madhepaken limaktilahi marang bendune Allah Ta'ala. Kita juga harus bisa membayangkan nyata bahwa kita ini berada nyata di hadapan murka Tuhan. Ya hatta yan bangisa sehingga dadi bangkit tersugesti tersimpati lho ketemu apa halun nadmi tingkah menyesal sudah tani lawa ida roda nalika arepan sapa wa ayastasira yen to milihaken sapa atau mendahulukan sapa man min qalbi sing atine man hala syukring tingkah syukur Falianzur mongko becik ningali sapa man fi ihsanillah ing dalem olehe gawe bagus sapa kalau kita pengen syukur coba kita lihat betapa Tuhan telah berbuat baik pada kita. Kita tidak pernah minta telinga diberi telinga. Kita tidak pernah meminta bisa membuang air kotoran. Kita bisa membawa kotoran baik melalui keringat ataupun yang lain sebagainya. Inilah. Wa ayat dahu ya. Hah? Ya. Wa ayat dahulan nguataken Allah iman ngalahi ngatasé syukur wa firsalihi lan ing dalem nglembrehaken Allah atau ngutus Allah jamilah satri ing baguse tutupe Allah ngalahi ngatasé iman. Bagaimana Tuhan mengirim tutup yang begitu indah sehingga ketika kita nglakoni elek tidak terus elek. Wa idza arada lan nalikan ngarepaken sapa lan jika kita ingin halal mahabbah tingkah mahabbah wa syauqilan kangen marang Allah, maka apa yang harus kita renungkan? Maka faliyatafakkar maka becik mikir sapa fi jalalillah dalam sifat agungnya Allah wa jamalilan sifat bagusnya Allah wa nguzmati lan sifat keagungannya Allah wa kibriyai lan sifatnya agungnya Allah besarnya Tuhan. Wadhalika utawi berpikir tentang jalalillah iku binadri kelan cara ningali fi ajaibi hikmati dalam pira-pira keunikan hikmah Allah ajaib wa bada'i sunaihi lan keindahan gaweane Allah. Nah wa idza arada lan alika ngarepaken sapa wong halal khaufi ing tingkah wedi Falianzur mongko becik ningali sapa wong awale ketika kita ingin membangkitkan rasa takut pada Tuhan, rasa takut pada hukuman Tuhan misal. Pada rasa takut akan kehukuman alam, maka pertama kali kita harus melihat dan merenungkan fi dzunubihi dalam dosa-dosane wong. Dosa kita pikir wa azhirati dosa kang zahir wal batinati lan dosa kang batin. Setelah itu sudah dipikir sumal yang zur mau mikir merenungkan sawong fil maut dalam kematian wa sakrati lan sekarat patine sekarat di kira-kira sumafima mongko nule dalam keadaan atau kehidupan ba'dahu kang sawise kematian mina soal kubri sing pitakonan kubur
wahayatihi lan ular-ular yang digunakan sebagai alat untuk menyiksa ular-ular kubur, wa aqaribilan kala jengkinge atau skorpione kubur, wa didanihi lan cacing-cacinge kubur. Suma fi hauli nidai mongko nuli bebane berate panggilan, betapa menggelegarnya panggilan yang sangat menakutkan ngindana hati suri nalika peniupe trompet. Kemudian suma fi haulil maksari nuli mikir ing dalem pekewuh atau beban ya, nanti di arah-arah mahsyar minda jam'il khalaiki ana ing sandinge kumpule pira-pira makhluk ala sa'idin ing atase panggonan rata wahidin kang siji di tempat yang datar yang rata yang satu dan penghalang sebagainya. Kemudian itu ndak terus dilanjut masih berlanjut summa fil munaqishati monule ningali kanthi mikir ing dalem munaqashah atau den cek teliti satu persatu fil hisab dalam hisab wal mudayaqati lan bagaimana den sempitaken penyempitan fin naqir ya ing dalem perkara kang cilik wal qitomir ya lan ing dalem tegese perkara kang banget sithik ya. Hal yang sangat kecil, hal yang sangat sedikit ini juga bisa menyebabkan kita sempit. Setelah itu sudah bangkit sumal yahdur monggo nuling hadiraken sapa wong fi qalbi atene wong ya surata jahannam ing rupane jahanam wa huwa lan beban berate jahanam pekewuh yang harus dihadapi di sana pira-pira rantene jahaliha lan pira-pira bergole jahanam wa zakumiha lan zakume jahanam wa sadidiha lan nanah bacine jahanam wan wa'il ngadabi lan mikirin wanwang ya lan mikir ing rupane warna-warnane azab fiha ing dalem jahanam wanahum lan satene menungso kabeh kula manadijat senang sanis mateng apa juluduhum kulit-kulite menungso budilu mau den ganti sapa menungso juludan ing kulit ghairoha kang salen kulit kang wis mateng diperbarui dibakar meneh mateng dibarune terus sing ada entek duanahum lan satu meneh menungso ahli neraka ida ro'au nalikane weruh sapa menungso ha ing jahanam min makanan sing panggonan ba'idun kang atoh ba'idin kang atoh sami ngrungu sapa menungso laha kang ngene jahanam taghayudan ing suara nesu wa zafirun suara rintih-rintih dari jauh aja sudah suaranya begitu tragis, menyedihkan, menakutkan. Oleh sebab itu wahaluma lan rene sira jaro lumaku ila jamingima marang sekabehane keterangan-keterangan waroda kang wis tumeka apa mafil Quran min syarhiha saking penjelasan jahanam. Coba renungkan penjelasan Al-Qur'an yang ketika menjabarkan jahanam. Ini bisa menggugah. Dan selanjutnya wa idza aradan wa ngarepaken sapa wong ayas tajriba. Yen to amrih narik sapa wong jika kita ingin menghadirkan halaroja ing tingkah berharap marang rahmat Allah. Maka falyanzur maka becik ningali kanthi mikir-mikir sapa man ilal jannati marang surga wa na'imi halan nikmate surga wa asjari halan wit-witane surga wa khuri halan widodari surga waladati halan kenikmatane surga wa na'imi halan kenikmatane surga al muqimi kang langgeng wa mulki halan kerajaan surga ad-daimi kang langgeng. Carane ya fahakada kaya ikulah mikir-mikir dan merenung tariqul fikri itu carane merenungkan atau memikirkan
alladzi berpikir yatlubu kang golet bi iklan tafakkur apa ulum ilmu yang mana berpikir itu ya ini harus ada ilmu pengetahuan alladzi yang ulum atau tamiru kang bisa mbuahaken apa ngulum ijtilabal ahwali ing narik pira-pira perilaku al mahbubah ti kang den senengi awit tanazuhi tawa bisa bersihaken atau bisa perilaku yang bersih ngene sifat-sifat mazmumatin kang den cacat ilmu sik ya ndak ada ilmunya ya malah keblinger. Nah, ini ora tau belajar atau sebagainya. Kok ngaku ngene was malah repot. Ini yang. Yes. Wa ma dzikru majami dzalikal ahwali tawi. Nyebutaken sukabehane iku tingkah-tingkah fala yujadu mongko ora den temu fi dalem zikru majami apa anfangul kang luwih manfaati min qiraatil Quran dibanding maca Quran bitafakuri kelan mikir-mikir. Adapun untuk kita melihat semua kondisi yang berkaitan dengan bagaimana kubur, bagaimana dosa, bagaimana syukur, bagaimana mendatangkan khauf, tobat, dan tawadu, ijlam dan mahabbah pada Allah. Ini yang paling sempurna dan paling bermanfaat adalah membaca dengan merenungkan ayat-ayat Al-Quran yang kita baca. Ya. Kalau hanya sekedar moco lanya tanpa ada perenungan malah bisa ya apik cuma kalau tidak kedadian itu malah jadi sombong, jadi penyakit apa Al-Hafidh elanya ora durmati sembrono malah repot. Nah, padahal kita sendiri belum ngerti sing diwaca ki apa. Nah, apalagi menjadi suatu perilaku. Nah, sekarang kebanyakan kita masih berpegang pada jaga lafal, bukan jaga isi. Ya sebabnya apa? Sebabnya membaca Al-Quran dengan merenungkan, maka fa'inal Qur'ana mongko satemnal Al-Quran iku jamingun perkara kang ngumpulaken li jamingil maqamati maras kabehane pira-pira kedudukan wal ahwali lan tingkah. Oleh sebab itu wa fihi lan iku ing dalem Al-Qur'an sifaun ana obat lil ngalamin kanggone wong alam kabeh. Wa fihi lan iku ing dalem Al-Qur'an ma ana keterangan yurisu kang bisa nyebabaken apa ma al khaufa ing rasa wedi wa raja'alan harapan wa sabr lan sabar wa syukur wal mahabbah lan mahabbah wa syauqalan kangen wa sairal ahwali lan kabehane pira-pira tingkah. Coba dibaca rono. Wa fihi lan iku ing dalem jerone Al-Qur'an ma ana keterangan yazjaru kang bisa nyegah apa ma yang bisa mencegah kita ngan sairi sifat kabehane pira-pira sifat-sifat al-madmumati kang den cacat. Oleh sebab itu fayan bahi monggo sepantese apa ayaqra yen to maca hu ing Al-Qur'an sapa ngabdu kawula wa yuradidu lan bolan baleni sapa ngabda al ayat ing ayat alati ya ayat hiya utawi ngabda iku muhtajun wong kang butuh ila tafakkuri marang mikir-mikir fiha ing dalem ayat marotan disambalan pada ukhra dalam ambalan kang liya walau mi'ata maroti senajan 100 ambalan. Sayangnya kita ini mau wiridan ayat bola-bali ki kepengin jadog, kepengin ya nemu leng wong ya. Kayaknya dan pengen untuk duit sebagainya wiridan iki ayat iki diwaca bola-bali. Ya, ketika untuk menemukan yang jauh lebih berharga kita belum
belum tersugesti ya. Piye ya. Nah, ini ya. Ya, oleh sebab itu nggih. Faqira'atu ayatin. Mongko te maca ayat. Ya, bitafakurin kelawan mikir-mikir wa fahmin lan mahami ku khairun luwih bagus min khatmatin dibanding ngatamakan Al-Qur'an bi ghairi tadabburin kelan tanpa mikir-mikir wa fahmin lan tanpa maham. Wah ki diterapno khatame kok ngapalan pirang tahun nah, ya tinggal target apa tapi ya. Oleh sebab itu faliyatawaqaf monggo becik jumeneng sapa wong fita'amule dalam berpikir fiha ing dalam ayat walau lailatan senajan dalam satu malam wahidatan kang suci. Sebabnya apa? Sebabnya fa inna tahtaqulla kalimatin mongko satene ing dalem ngingsore saben-saben kata. Setiap kata minha saking ayat Al-Qur'an apa asroron ana pira-pira rahasia latan hasiru kang ora bisa dihitung. Tidak bisa dihitung. Wala yuqafu lan ora jumeneng alaiha ing atase ayat apa illa bitada Rikil fikri kejaba kelan lembut-lembute mikir dengan difikir secara lembut. Man sifatil qalbi saing sifate ati. Ba'da sidqil muamalat dalam sawise benere muamalat bergaul. Bergaya atau memperlakukan Al-Qur'an dan sebagainya. Ya. Ini Quran pertama. Lah, kalau itu bosen, kesel piye? Kalau kesel ganti wa kadzalika lan kaya iku maca Quran kanthi mikir lan memahami. Mutolangatu akhbari Rasulillah utawi mutolangah marang hadis-hadis Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa inahu monggo satemene Kanjeng Nabi iku qad utiya temen diparingi sapa nabi jamingal kalimi ing sakabehane ing kumpulane pira-pira kalim. Satu kata yang disampaikan oleh Nabi ini memiliki berbagai makna dari sisi yang dimiliki oleh pengkaji muncul makna lagi. Ya. Wa kullu kalimatin utai saben-saben sak kalimat min kalimati sangi kalimat-kalimate Kanjeng Nabi iku bahrun ibarat segara min buhuril hikmati saking segara-segarane hikmah. Ibarat lautan dari lautan-lautan hikmah. Oleh sebab itu walau ta'amala lan lamun merenung ngangen-angen ha ing kalimat sapa alimu ngalim hak ta'amuli kelan sak nyatane mikir-mikir kalimat lam yan qati mongko ora bakal entek dia bakal putus fiha dalam kalimat apa nadruhu ningaline man ganti merenung ya ningaline ngalim baya tulang umrihi dalam sak dawane ngumure mana to ngalim ini yang perlu kita lakukan tapi belum kita lakukan. Bayanu kaifiyati tafakkur fi khalqillah utawi kibab menjelasaken kaifiyatu tafakkur tata carane berpikir fi khalqillah yang dalam kedadiane Allah. Nah, yang dalam makhluk Allah ya fi khalqillah dalam makhluk Allah ta'ala maha luhur apa Allah. Iklam ngerti sira ana kulama satemene saben-saben perkara fil wujud ka on ing alam wujud. Mima ya. Saking makhluk siwallahi kang saliyane Allah taala Allah fahuwa mongko tawi kulama fil wujud iku fi'lullahi hasil penggaweane Allah. Itu hasil ciptaan Tuhan wa khalqihi lan gaweane Allah. Wa kullu dzarratin saben-saben semut min dzarratin sae pira-pira semut fiha ing dalam kullu dzarrah ngajaibun ana pira-pira keunikan atau keajaiban wa gharaibun ana pira-pira keanehan-keanehan.
tadhahara kang bisa dadi jelas atau bisa dadi nyata biha kelawan ngajaib wa gharaib mau apa hikmatullah hikmah Allah wa qudratuhu lan kekuasaane wa jalaluhu lan sifat agung Allah wa uzmatu lan sifat agung Allah. Tapi wa ikhsa'u dzalika utai ngetung-ngetung ikulah hikmah kudrah sebagainya iku ghairu mungkinin orang mungkin karena begitu banyaknya ya. Oleh sebab itu falanadzkuru mongko bakal jelasaken sapa ingsun musonef minal maujudati saing pira-pira perkara kang maujud yo maujud yudraku kang bisa ditemu apa ma bihasil basari kelawan peninggalan ya, atau kelawan indra mata. Ya, maka kita akan menjelaskan hal maujud yang bisa ditangkap oleh panca indera mata. Fainahu mongko satemene mayudraku bihasil basar iku al aqrabu kang luwih cedhak ilal afhami marang pemahaman. La wadzalika utai mengkono maujudah mayudraku bihasil absar iku minal ayat di sebagian sing ayat-ayat alati ayat hasa kang dorong atau nyemangati ngalat tafakkuri ngatasé berfikir fiha ing dalam ayat opo Al-Qur'an Al-Karim kang mulya. Pertama adalah ayatul insani, ayat tentang manusia. Ayat yang menunjukkan keberadaan dan ciptaan Tuhan, keagungan Tuhan sebagainya yang bernama manusia. Wallahu a'lam bishawab. Walhamdulillahirabbil alamin.